Masih bersama Mati, yo iki makku besen tak jak mergawe. Assalamualaikum, lanjut mergawe maneh. Iki mergawene berdua ya bes. Biasae makku iku nek bungkusin nanggone gudang. Nah saiki wis tak jak bungkusin nanggone omah karo aku iki. Nah iki bungkusi apa? Bungkusi makroni sing gedhi-gedhi. Lek sing cilik-cilik iku kan arane magor, lek koyok ngene iki arane makroni. Lah makronine kok dibungkus sing gedhe-gedhe kayak ngene. Iki pira juale? Iki biasae dijual 2000-an. Iki gawe kemasan sing gedhe ya, Bes. Cuma gawe kayak ngene iki sing 2000-an ku jarang. Lek gak pas wayahe posoan iku arang-arang gawe kayak ngene iki. Lek hari biasa-biasa koyo ngene iki pesenane iku akeh sing 1000-an, akeh sing 500-an, lek sing 2000 ku jarang banget. Diisi menurut ukuran, lanjut diobongi. Lagi tak sepi lebih dekat carane. Wes mari bungkusi sakmono kae, lanjut dipaki. Iki pak-pakane ya gede. Dadi corong biasane nyakup 5 kenek, iki saiki ora kenek. Soale opo? Tangane ya ora ngatasi. Lek sing 1000-an kan langsung 5 dilebokno pak langsung kenek. Lah iki tak lebokno 3, lanjut tak kei 2 maneh. Wis oleh 5 bal, lanjut diiketi kaya biasane. Bedane nang kene apa? Lek ngiketi iku mau kudu tenaga ekstra. Soale apa? Soale gede-gede bungkusane dadine nek ngiketi rada abot. Mangkane butuhno tenaga ekstra. Katik sing ngiketi iki mau awake langsing, makane ngoyo rada-rada ngoyo sithik ora apa-apa.